Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Kimbaleni faslun fi bayanin najasati dunya sing gak kerekam ya. Baleni neh apa. Faslun utawi iki iku fasal suwiji fi bayanin najasati ing dalem nerangake pira-pira najis. Wa izalatiha lan ngilangaken najis. Jadi fasal niki jelasno tentang najis dan cara menghilangkannya nggih. Wa hadzal faslunan utawi iki fasal mazkurun iku kasebut apa iki fasal fi ba'din nusakhi ing dalam sebagian pira-pira naskah kubaila kitabus sholati ing dalam sakderenge kitabus shalah. Wingi tak jelaske bilih nggih fasal niki iku disebutno wonten teng ya sadurunge kitabus shalah. Ya sebagian naskah teng sebagian naskah. Tapi nek ning iki sing diwaca niki ora langsung badhe fasal niki langsung kitabus shalah, tapi kono kita bab haid, ya bab nifas dan seterusnya. Jadi terima perbedaan naskah ini terima wala awali atau ya tak ana takdim ambek takhire fasal niki. Wan najasatu lan utawi najis lughatan ing dalam secara bahasa. Asyai'u iku perkara al-mustaqdaru kang dianggap jijik. Iki tak jelaske pilih najis niku nak secara bahasa. Kita ngomong secara bahasa nggih lughatan iku kabeh perkara sing dianggap jijik niku dianggap napa najis, tapi secara bahasa. Ya nak secara bahasa misal kayak itu utawa kotoran kuping misalkan utawa umbel itu ya dianggap najis, tapi itu secara bahasa ya, mboten secara syarak. Lah iki secara syarak mangke pripun iki? Wa syar'an lan ing dalem secara syarak iku napa kullu ainin iku saben-saben ain. Ain iku sing ana gumblondonge nggih, sing ana bentuke. Harum kang haram tanawuluha apa mengkonsumsi ain. Haram-haram alal itlaqi, harami alal itlaqi secara mutlak. Kono lanjutane sik. Jadi secara syarak niku najis iku napa? Kabeh perkara sing ain, bentuke ain nggih. Nah sing gak ain kok gak disebut najis. Contohnya napa? Entut. Nggih. Entut niki kan gak ana gemblondonge. Ya, encen ana baune tapi gak ana gemblondonge. Maka apakah disebut najis? Mboten. Ya, nek mboten ya sampean ngentut gak wajib mbok cewoki ya. Ya, bahkan nyewoki dari ngentut niku hukume makruh. Saya mau kula ngoten. Oke. Jadi entut meskipun niki lewat golongan sing ana najise misalnya kok jero niku nggih. Karena ini ndak ada ainnya, ndak ada bentuke, maka mboten disebut najis. Paham? Jadi kullu ainin kabeh ain sing ana gemblondonge yang haram dikonsumsi secara mutlak, baik sedikit maupun banyak. Nggih. Lah haram dikonsumsi halatal ikhtiyari ing dalem tingkae ikhtiar. Ikhtiar iku napa? Pilihan. Artine mboten darurat. Mboten napa? Darurat. Jadi dalam keadaan ikhtiar, dalam keadaan biasa, lumrah, normal, nah, niki haram mangan niku mau ma'asuhulatit tamyizi sartane gampange bedakno utawa hindari. Jadi nah, alal itlaq secara mutlak haram itu secara mutlak ya baik sithik ya haram, baik akeh ya haram. Terus alal ikhtiyari secara dalam keadaan normal lumrahe. Contohnya misal batang pitik sing durung disembelih nggih mati iki nomor pas ikhtiar, dalam keadaan normal ya kan gak oleh dipangan. Lah engko nek pas dalam keadaan darurat oleh dipangan mboten. Artinya darurat iki pripun? Nek gak mbok pangan sampean mati. Nggih, oleh dipangan mboten? Angsal. Ya, tapi statusnya tetap isih najis. Ya bukan berarti nek oleh dipangan dalam keadaan darurat itu langsung berubah jadi suci, mboten nggih. Isih tetep napa najis. Lah oleh dipangan ya karena faktor darurat. Nggih. Ya ma'asuhulatit tamyizi sartane gampange bedakno. Nggih. Ya contohnya sing gak gampang bedakno atau gak gampang dihindari, contohnya napa? Ana sindat. Nggih, kok sindat apa sih? Nah ning buah-buahan kadang apa? Set nggih.
apa sing blatung nggih blatung. Nah ning buah-buahan nggih kadang nyampur, kadang ning tomat, kadang ning ndi nyampur iku mati, maka iku statusnya isih najis nggih, statusnya najis tapi oleh dipangan. Kenapa? Karena iki mau susah dibedakno, susah dihindari nggih. Meskipun oleh dipangan tapi iku mau tetep napa najis. Paham? Niku kados ngoten. La harame la li hurmatiha, ora krana mulyane perkara mau, ain iku mau. Dadi diharamkane iku mau najis mau diharamkane bukan karena dimulyakno. Nggih, ain iku mau nggih, ain iki kan membahas najis ya. Najis iku apa kabeh ain sing haram dikonsumsi. Mau kurang tak jelasno. Dikonsumsi ya selain dipangan untuk diombe, dienggo misalkan. Nggih, digunakno iku dikonsumsi. Ana kalimatnya uga akluha tapi tanawuluha. Nggih, dikonsumsi. Belene halal li hormatiha ora krana napa mulyane ain iku mau. Nggih, contone manusa niki mati nggih iki haram dipangan, urip ya haram dipangan. Aja kaya Sumanto. Nggih, Sumanto mangan wong. Ya. Jadi haram dipangan. Tapi haram dipangan bukan karena manusa iku najis, akan tapi karena napa dimulyakno. Paham? Wala listiqdari lan ora krana jijike ain mau. Jadi diharamkannya bukan karena jijike, bukan karena faktor jijike, bukan karena faktor napa jijike. Contohnya kayak misal mani, misal apa meneh idu, misal sisi nggih. Iku nek wis metu saka ya panggonane ya maka iku haram dikonsumsi. Artinya misal sampean wis idu wis ning isor ngene iki ya wis metu saka cangkem iki ape mbok konsumsi mbok pangan ya gak oleh. Harame karena apa? Karena faktor jijike niku. Paham betul. Tapi disebutkan teng mriki teng hasiae bahwa ya di antara pengecualiane iki dadi diolehno iku kapan metune sangka wong sing iso ditabaruki, iso dialap berkah. Contone ana ulama nggih. Ulama niku kadang ngidoni santrine, mangap ngidoni. Wah, wis selek. Iku ana kados ngoten ya. Mbah Mun biyen sering ngoten. Dadi santri-santrine niku sering diidoni Mbah Mun. Mangap termasuk Gus Bah utawa diidoni Mbah Mun. Mangap diidoni wis selek. Lah kok ngene iki gak haram. Kenapa? Karena iki muncule sangka wong sing dialap berkah. Biyen Kanjeng Nabi ngoten dialap berkah awekan para sahabat. Ya, paham nggih? Dadi aja bayangno kaya idune kula sampean gak payu. Ape mbok idukno ning ndi wis gak payu iku. Tapi nek idune para ulama, wah payu iku wis. Biyen kula nate napa nyuwanke Muhammad. Iki men cidikane Muhammad niku nggih kula beto kurma ning jene Mbah Maimun nggih. Ning ngene Mbah Maimun kula beto kurma nyuwun tahnik kepada beliau. Nyuwun tahnik iku ya ana sesuatu sing manis terus perlu dilebokno ning cangkem ning tutuke Mbah Maimun atau tutuke wong sing alim niku wau diparing campur ambek itu terus perlu dipakakno ning bayi niku nggih. Iku sine tahnik. Nah, iku diantara sunnahe para ulama kaya ngono kuwi. Ketika kapan ana apa jenenge ulama sing iso dialep berkah ya sampeyan nek duwe anak besok utawa duwe adik ya jak merono, jak sowan nggih. Terus badan niku ditahnik. Nyuwun tahnik. Biasane nggo kurma. Kurma ku dipamasidi terus badan niku dijipuk terus dilebokno ning cangkeme si bayi niku. Iku tahnik jenenge. Nah, iku berkah luar biasa. Nah, kula rumiyin nate ngejak Muhammad nggih cilik iku, anak kula setunggal. Ya, sowan teng Mbah Maimun, badan niku kula beto kurma, pun beto kurma nyiapno. Matur ning Mbah Mun. Mbah nyuwun tahnik. Nah, kurmane gak dicipuk. Mbah Mun langsung njipuk idune. Dicipuk idune nggo asta, ya, terus berkudi kono ning Muhammad. Ya, terus dilek Muhammad wis iki cukup wis. Lah kaya ngene gak apa-apa. Karena apa munculnya dari orang yang dialap berkah. Paham
Paham betul? Kita sebut keteng Hasyiah al-Bajuri. Lal istiqdzariha. Jadi diharamkannya bukan karena jijike niku wau ya. Wala li darariha lan ora krana bahayane ya ain mau fi badanin ing dalam badan au aklen utawa akal. Jadi nggih harame ku bukan karena dorore bahayane di badan atau di akal. Nah karena dorore iki kok gak disebut napa jenenge najis ya. Contohnya apa watu iki oleh dipangan mboten gak oleh. Kenapa? Karena bahayane ning awak. Nah, jadi nggih diharamkannya watu faktornya adalah karena bahayane, unsur bahayane bukan karena unsur napa mau najis mboten nggih. Fi badanan di badan atau akal contohnya napa? Contohnya ganja misalkan. Nggih, ganja niki haram dikonsumsi, haram. Ya, tapi gara-gara napa? Apakah karena najis? Mboten karena najis. Ya ganja suci. Ya, tapi tidak semua suci oleh dikonsumsi. Ya, iki suci, ganja suci tapi bahayane ning akal. Oleh dikonsumsi mboten angsal. Paham? Jadi mboten oleh dikonsumsine nggih haram dikonsumsine karena ana unsur bahayane, bukan karena unsur najis mau. Wa dakhala lan manjing fil itlaq ing dalam kalimat al-itlaq. Ya, secara mutlak wingi wau niku. Qalilun najasati apa sidike najis wa katsiruha lan definisi najis niku napa? Ya, semua ain yang haram dikonsumsi secara mutlak baik sithik maupun akeh ngono. Misal kayak batang nggih, batang pitik ya sing gak disembelih kelawan syarak niku sithike ya haram, akeh ya haram dikonsumsi. Wa kharaja bil ikhtiyari wa kharaja lan metu bil ikhtiyari kelawan lafaz al ikhtiyar, pilihan ya utawa dalam keadaan normal. Ad-daruratu apa darurat? Fa innaha mongko sak temene darurah tubihu iku ngolehaken apa darurah tanawulan najasati ing mengkonsumsi najis. Jadi dengan kalimat al-ikhtiyar iki mengeluarkan darurah. Artinya napa nek darurah niki ya niku ngolehno mengkonsumsi napa najis. Meskipun iki ku statusnya isih najis ya. Jadi bukan berarti nek oleh dikonsumsi dalam keadaan darurat iku langsung dadi suci mboten nggih. Tapi statusnya napa isih najis. Wa bi suhulatit tamyizi lan kelawan kalimat suhulatul tamyiz gampange bedakno. Aklud duti iki kharaja aklud duti apa? Ya, aklud duti apa mangan blatung al mayyiti kang wis mati. Fi jubnin ing dalem keju au faqihatin utawa buah-buahan. Nah, dadi iki mono ya bi suhulatul tamyiz ma'a suhulatit tamyiz sartane gampange bedakno. Nah, iki napa keluar aklul mangan sindat atau mangan apa mau blatung sing wis mati yang ada di keju atau yang ada di buah-buahan. Nah, ini statusnya najis ya karena blatung mati nggih ya najis tapi oleh dipangan oleh. Kenapa? Karena iki mau angel dihindari. Paham mboten? Oleh dipangan kecuali nek sampean njibuki siji mbok sibuki langsung mbok pangan. Wis mbok kumpulno terus mbok pangan iki ya haram iki ya. Dadi oleh iku mun statusnya nek isih nyampur ambek buah-buahan utawa ambek keju niku wau. Nggih, paham nggih? Ya padha karo kaya semut ngoten semut. Nggih. Semut iki kan najis. Nggih, semut najis. Jadi al-maitatul lati la damalah. Jadi batang sing ora ana getih iku contohnya kayak semut, nggih, contohnya kayak laler misalkan. Nah, iku ya najis, batang ya batang. Ya, tapi kok misal kecemplung ning ngombenane sampean ya kok melok kelek ya ora masalah. Ya asal gak mbok cemplungno dhewe. Nek cemplungno dhewe iki ya najis engko. Dan ora oleh dikonsumsi. Paham? Wa kharaja lan metu bi qaulihi kelawan dawuhe ki musannaf la li hurmatiha haram ora krana mulyane ain metatul adami apa badange anak Adam. Nah, iku mung tak jelasno. Dadi anak Adam manusa nak mati iki apa jenenge ora oleh dipangan. Ora oleh dipangane bukan karena sebagai najis mboten nggih. Ya, tapi karena dihormati nggih. Ya sebagai bentuk penghormatan ya gak dipangan. Dipangan sithik-sithik wae gak oleh apa meneh kok dibakar ya. Ya, iku bakar iku sangat gak menghormati manusa iku ya.
Wis dibakar batinane besok ning akhirat ben gak disiksa. Ternyata besok dibalikin awake pangeran. Wah kapok iki wis. Dadi siksaan ya ning donya ya ning akhirat. Jadi dibakar ngono iku masamu. Wong mati iku isih tetep ngrasakno, nggih. Karena hanya pindah alam. Wong mati niku isih tetep ngrasakno. Karena hanya pindah alam. Paham? Jadi ya mbok apa-apano ya krasa iku. Mbok bakar ya krasa, nggih krasa. Jadi pindah alam, namung pindah alam. Sing asale ning alam donya pindah ning alam barzakh. Ya. Jadi lakno sebagai bentuk penghormatan nggih matine mayite wong sing manusa, mayite manusa iki nggih dihukumi kaya napa jenenge dalam penghormatan isih kaya wong urip nggih. Artine ya gak oleh disiksa, gak oleh dipangan, gak oleh dilukai, gak oleh. Ya, paham ya? Paham betul? Ya, bahkan disebutke aku mau maca teng putih kitab putih supaya kula. Disebutke bahwa kapan ana wong mati, nggih. Kapan ana wong mati iki isih urung sunat. Wis balik tapi urung sunat. Artinya napa? Isih ana sing nutupi helme iku, nggih. Isih urung sunat. Nah, iki sing ngisor kulit itu kan nggih nutupi helme. Dadi helme iku tetep perkara sing wajib diadusi, wajib digebyur. Ketika mandi jinabat atau ketika ya kok mati kumu ya wajib digebyur. Nah, kan ngono nggih ta. Nah, iki karena demi menghormati mayit, akhirnya kapan ana wong mati kok isih durung sunat, iku gak oleh diplekno ngono mboten angsal nggih. Dibuka terus baru kabeh diadusi mboten angsal iku. Lah engko bagaimana? Iku diganti dengan tayamum. Ya, karena iku gak bisa dijangkau dengan air. Ya, ini demi menghormati napa? Mayit, ya jenazah. Demi menghormati jenazah. Karena ya diapa-apano iku mau iku badange manusa, iku mayite manusa, ya kudu dihormati, kudu dimulyakno. Wa bi adamil istiqdari lan kelawan ora onone nganggep jijik almaniyo mani wa nahwuhu lan padane mani. Ya mung tak jelasno. Dadi mani utawa misal itu utawa ya umbel, nah niki haram dikonsumsi nek wis metu saka panggonane mau nggih. Ya kenapa? Karena faktor istiqdar utawa dianggap jijik. Wa binafiyad darari lan kelawan ora onone bahaya al hajaru apa watu wan nabatu al mudirru lan ya tumbuh-tumbuhan sing bahayane bibadanin kelawan badan au aklin utawa akal. Nah, jadi watu utawa tumbuh-tumbuhan sing bahayane ning badan utawa ning akal, mau contohnya kayak ganja nggih. Niku haram dikonsumsi karena apa? Karena faktor bahayane. Summa zakara mongko nuli nyebut al musannifu sapa ke musannif. Ya, macane summa zakara al musannifu. Ya, mongko nuli nyebut sapa ke musannif. Aja waca summa zakarul musannifi. Mongko nuli zakare musannif. Aja salah iku. Iki pentinge ilmu nahwu ya. Summa zakara mongko nuli nyebut al musannifu sapa ke musannif do piton ing pelanggaran batasan lin najisi maring najis al khariji kang metu apa najis minal kubuli saking kubul wa duburan dubur biqaulihi kelawan dawuh iki musannaf wa kullu ma'in lan utawi saben-saben perkara kang cair kharaja kang metu minas sabilaini saking dalan loro najisun iku najis. Jadi niki ndobit utawa pelanggaran utawa batasan najis sing metu saka dalan loro kubul utawa dubur. Jadi ya kabeh perkara iki disebutke kabeh perkara cair nggih. Kabeh perkara cair sing metu saka dalan ngarep utawa dalan mburi iku statusnya adalah napa najis. Ya. Nek metune mau berupa angin tok misal apakah najis? Ya gak najis. Entut ya. Entut iki ora najis nggih. Ya, kecuali entut ana metu sithik-sithik ya. Ya iku sing entute kan najis, sing metu-metu sithik-sithik iku sing najis ya maksude ngono. Tawi kullu ma'in kharaja minas sabilaini. Ya sadikun iku cocok. Iku patut bil khariji kelawan perkara kang metu al mu'tadi kang biasa lumrah
Kalbauli contohnya kaya uyuh wal ghaiti lan ngising. Wa bin nadiri lan kelawan perkara kang langka jarang nggih ora lumrah kadami contohnya kaya geteh wal qaihi lan nanah. Jadi iki mau disebutke kabeh ya najis ya najis iku apa sing metu ka dalan loro mau kabeh perkara cair sing metu saka dalan loro iku mau iku hukumnya adalah najis. Maksudnya perkara cair niku ya cocok kanggo ya bisa kanggo sesuatu sing wis lumrah utawa sesuatu sing jarang terjadi. Iku dianggap najis kabeh. Contohnya sing lumrah napa? Uyuh, niku kan sing lumrah nggih. Nah, niku ya dianggap najis. Begitu pula sing jarang terjadi. Contohnya apa? Ana wong uyuh getih utawa ana getih misalkan. Utawa ana wong ya nguyuh alqaih iku wis kaya nanah ngono iku. Utawa nanah misalkan. Iku kan perkara sing gak lumrah. Nah, meskipun perkara gak lumrah metu saka dalan ngarep utawa dalan mburi maka dihukumi apa? Najis. Paham? Nah, kabeh perkara sing metu, perkara cair sing metu saka dalan ngarep dalan mburi hukume najis. Tapi ana pengecualian apa iki? Kecuali apa? Illal maniya kejaba mani. Ya min adamiyin saking anak Adam au hayawanin utawa kewan. Ghairi kalbin kang saliyane anjing wa khinzirin lan babi. Wa malan kewan tawallate kang lahir apa ma minhuma saking anjing dan babi. Au min ahadihima utawa saking salah sijine anjing dan babi ma hayawanin sartane kewan tahirin kang suci. Ngono. Jadi kabeh perkara cair sing metu saka dalan ngarep utawa dalan mburi niki hukumnya apa mau? Nah, najis kecuali napa? Kecuali mani. Mani saka menungso, mani saka kewan. Yang mana kewan iki saliyane anjing dan babi utawa pranakane nggih. Maka iki hukume mani niki hukume napa? Suci. Paham? Nggih. Iki manine nggih. Engko nek dibarengi ambek madhi utawa wadi utawa apa nggih. Nggih niku ana tiga cairan niku sing metu. Kok farji ku mau nggih. Nah, iku koyo ngono kuwi ya manine suci tapi karena kecampuran iku ya iso dadi najis ya karena apa kecampuran ambek perkara sing najis niku. Jadi manine anak Adam, manine manusia atau manine kewan yang mana kewan saliyane anjing dan babi dan peranakane maka iki hukumnya napa statusnya adalah suci napa suci. Lah anak manine nggih anjing utawa babi utawa anake anjing dan babi, bapake anjing, ibuke anjing, bapake babi, ibuke babi ya. Utawa salah sijine anjing utawa babi sing liyane kewan suci misalkan. Ya, jadi bapake iki anjing, ibuke wedhus misalkan. Ya, meskipun kok lahirnya berupa wedhus tapi kok sampean yakin bahwa iki mau peranakan saka anjing, nggih, anjing dan wedhus, maka hukumnya adalah napa? Najis. Dan najisnya najis mughalladhah. Paham? Nah, paham ya? Lanjut. Wa kharaja lan metu bi ma'in kelawan dawuh ma'in, perkara sing cair. Adudu apa sindat utawa apa blatung. Wa kullu mutasallibin lan saben-saben perkara sing atos. Nggih, sing atos. La tuhilu kang ora mroses. La tuhilu kang ora mroses. Ing kullu mutasallibin al maidatu apa ya pencernaan falaisa mangko ora ana apa kullu apa dutawi kullu mutasallib binajisin iku kelawan najis bal mutanajisun balik perkara iku mau iku mutanajis ya dhuru kang bisa suci bil ghusli kelawan dibasuh. Itu ngeten. Iku mau kata-katane kan najis sing sangka kubul utawa dubur niku pripun? Kullu ma'in saben-saben perkara sing cair. Nggih. Saben-saben apa perkara sing cair. Nek perkarane gak cair, contone napa? Contone sindat. Ya utawa contone napa? Contone blatung niku wau. Dadi ana blatunge misalkan.
Ya, maka belatung tersebut iki oga najis. Statusnya hanya mutanajis. Mutanajis itu artinya apa? Suci tapi karena kena najis jadi mutanajis. Ya, paham ya? Bedanya najis sampai mutanajis itu apa? Nak najis itu aine memang najis itu. Tapi nak mutanajis janjane iki suci tapi karena kena najis maka statusnya adalah mutanajis. Nah, kapan mutanajis? Maka kapan digebyur? Ya dikumbah iku iso dadi suci. Paham? Paham betul? Ya. Begitu pula kullu mutasallibin la tuhiluhul maidah. Ya, kabeh perkara sing napa jenenge atos. Ya, kabeh perkara sing atos ya sing ora diproses, ora dirubah nggih oleh pencernaan. Ya, lho biyen tak contohno, contohnya kaya napa? Sampean mangan gotri misalkan. Ngerti gotri? Nah, utawa mangan stin. Ngerti stin ya? Nah, bareng ning weteng terus bariku diekno. Diekno iki mangan pas mbok mangan iki yo atos, bareng diekno yo isih atos. Nah, iki artinya tidak diproses oleh pencernaan. Ya, isih tetep koyo ngono kuwi, isih tetep atose koyo ngono kuwi. Maka bagaimana? Maka statusnya najis apa mutanajis? Mutanajis. Paham? Paham betul? Nah, begitu pula contohnya, nggih, contohnya nah napa? Ya, kopi luwak. Ya, kopi luwak. Kopi luwak itu piye kopi luwak? Ya, kopi alladzi kharaja min silitil luwak. Ha, iku ngono kuwi ya, kopi luwak iku. Kopi sing metu saka silite luwak. Nah, kopi luwak iku pripun? Ana kopi dipakakno ning luwak. Nggih, kopi dipakakno ning luwak terus bakso niku ya diuntal ambek luwak, terus pas ngising iki kopine isih ana. Isih ana dan tidak berubah. Artinya apa? Atose isih tetep atos. Kaya sadurunge. Maka nek kaya ngene iki bagaimana hukumnya mutanajis apa najis? Mutanajis. Kapan mutanajis? Engko nek dikumbah ya dadi suci. Paham? Ya. Iku kaya ngono kuwi biasane kopi sing wis tuwa. Tapi nek kopi isih nom-nom nggih, iki nek jarine wong-wong kopi isih nom-nom, iku nek diuntal ambek luwak, iku engko rada lembek-lembek. Nah, rada lembek-lembek terus bariku metu terus bariku meskipun keras meneh. Nah, wis rada lembek berarti artinya wis diproses sampean weteng, ambekan apa pencernaan. Nah, kaya ngene iki statusnya adalah najis apa mutanajis? Najis. Kapan najis? Ora iso disucikno. Paham? Paham mboten? Niku kados ngoten ya. Lagi nek kene dicontohno, contohnya apa? Biji-bijian ya. Biji-bijian. Misal biji salak misalkan utawa biji kurma misalkan. Terus bariku mbok untal, melok katut kuntal. Mangan kurma melok katut kuntal. Apa sing bijine niku. Lah kene disebutno nggih yang tidak diproses sampean pencernaan niku seandainya metu terus baru mbok tandur isih iso tukul. Nah, iku koyo ngono kuwi statusnya ijeh, statusnya adalah mutanajis mboten najis. Kapan mutanajis? Engko kok digebyur, dikumbah, maka statusnya dadi suci. Paham? Nah, ya dicontohno meneh kene koyo endhog. Ngerti ya endhog. Endhog iki kan ya alladzi kharaja min siliti apa ayam atau siliti apa ya bebek misalkan. Nah, iki metu saka silite bebek, silite ya karena iki atos. Nggih. Maka bagaimana? Maka ya oga najis. Nggih mboten apa? Mboten najis. Ya nyatane kok pangani, sampean bedino mangan endhog. Ya iki nek endhog dihukumi najis repot sampean. Nggih, endhog dihukumi najis ya repot. Nah, tapi kene disebutnya seandainya kok nggih seandainya kok diengkremi ya endhog sing kuwi seandainya kok diengkremi terus iso ngelahir iso metu anake iku ya iku dihukumi apa mau dihukumi sebagai mutanajis nggih yang nek dikumbah engko iku iso dadi suci nggih paham nggih. Nah, meskipun engko dalam masalah endhog nggih dalam masalah endhog niki ana perkara sing dimakfu artine ora kabeh dadi ora kudu ndok sing metu ka silet ayam terus bakdo niku kudu mbok kumbah kabeh mboten niku ana perkara sing dimakfu nggih niku kados ngoten.
misal ndok terus beri kono kotoran sithik ngono iku. Ha iku ya sak ngertos kula nggih niku dimaafu. Ya dimaafu. Apa meneh kok ketok resik temenan. Nggih, iku dimaafu. Qal wa ghuslu jami'il abwali wal arwasi walau kana min ma'qulil lahmi wajibun iki besok iki. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.